Dong, ki urip apa? Mendem renek trambule rokok renek. Arek ngombe komen reng iki. Kene seragablek apa-apa ki. Oh, ecek kowe ndong. Tipis, kowe gelem trambul iwak. Modelmu kowe apa geblek duit? Lah, adane cah minus Damput omonganmu yang ngenyek kok bagus-bagus wae kowe iki. Ayo golek bekecot yo. Ning nguri omahe Wakit. Wah, masuk iki reng. Golek kebicot pas tambah ngene rendi duit. Ayo. Iki karek sahubungan ki. Bojone bandar ki. Ya, tak ambil. Wes kilo. Ayo budal. Ayo. Ayo. Reng. Gone kok mutek men reng. Pengen padang yo karaoke kono. Ampun ki. Jadi ning kene gone angker. Lalah. Cek iki ndong. Gak sumbut karo rambutmu lho. Wong demit. Jone demit. Mbambane demit lho. Ngerti aku lho, mlayu ngedipet. Wis ndayu golek. Iki nyapun dong. Wedi aku. Wecek ndayu. Ayo, buriku. Wah, iki. Cocok ini ada bekecot. Yo iki. Oh, dong. Yo. Wah, iki. Wah, iki. Wah, iki kena bisa bermadang akeh. Reng. Apa tuh, Dong? Halo reng. Reng. Apa tuh? Halo apa kae? Oh, sel. Halo. Iki lho. Halo. Apa tuh, Jare? Wah, apa ngendong? Enggak aku. Rai wong apes Hanya wis ngobrol wong iku. Cah kok ya aku sih gak Jawa. Ngakune preman ya engkrese tok mendeman. Terus demi ta wedi. Barang kok ngene yo. Ki gede cat iki. Jatuh banyak iki. Reng, guayamu jare apa di demit? romangsane aku sekti apa piye. Lah kowe mau katul. Lah kowe mau apa putih-putih? Lah iya semete ning ngono raine wis welek bekecot keri Apes reng dino iki. apes meneh
Mau lo jadi kondi, terus apa lagi lo? Ora, jadi kita kaya temen kabeh ki asa kondi, kudu menggah-menggah ki lho. Ki ngene lho Lek Ed. Kingke ki ceritane aku karo Wandong ki golek bekecot ning gure omahe Wakit. Lah terus, lah kok enek putih-putih medeni. Iya putih-putih kamu ning kono. Alah, paling yo karung lho, libur pager. Putih-putih paling sarunge anake Wakit lho, ruko anake Wakit. Nah, Karep mulai diomongi kok gak percaya iki yo. nek Tara, tenan wae dirudime to. Kuwi pamali. Mitose kowe bakal ora oleh judu. Iki tenan apa ora Lek Ed? Omonganmu kok gethuk ngedeni wong. Lah iya. Iki tenan ora lek. Omong kok horor meno. Diomongi kok. Ya karepmu lah. Apa pengen gak rabi selawase we? Aduh, piye dong ki? Lah iya. Mosok gak rabi selawase gosok aku ngene iki. Padha iki. Tak wenehi solusi piye? Piye Lek, Ndang? Nen ora. Yo yo. Esok melu aku to tak teneng ngene wong tuwek kondisi angkal kok ngaleng kok diraja. Ben sesuk iki diruwat. Iso nggawa apesmu. Wah, setuju aku ki lek. Enggak jomblo selawase. Oh, alah dong. Iki diruwat ora padha ae yo Cik. Jomblo ae. Lah ngomong-ngomong nyek iki. Wes besok tak terke. Tapi iki aku ketan udut. Belas rata kludut iki. Kene, nyuruh duit sik nah. Ayo. Sep. Keno. Nah, sakit kurang-kurang. Suket ya suket, tebu ya tebu. Sakit ya sakit cok 2000 lho. Kleru Lek. Pero. Ya. Tapi sesuk tenang. Iya sudah terke wis gampang cong diwaraga wis. Wes ayo mulai Rang. Jam 1. Ya yo. Aku arep mulai iki. Ya, sate. Wis apes dene demit nek duit 50. Yo. Besok lah solusi wis to. Ya. Ayo. Yuk. Wis. Berarti iki wis ledu 50. Ji oleh becot. Kaya pekok.